Ibes ya, bu kuwi ya. tok e bu yo. Bisa macem bu ya tak masukne ya bu ya. Tak total e karoan bu yo. Ya. Iki 50, 50 karo 30, 80. 80 karo 20, 100 bu. Semuanya 100. Iye toh bu, samang memang ora omong barang dibungkus dadi kok kok ngite sesok. Yura oleh bar pitik saiki no. Yo Mas yo bar pitik mudun pitik sampean bayar wong aku lho rong buka dasar lek ra gek kepayon sampean iki. Dus sesuk so, ae ya men juma lek like, wis mudun pitik iki. Piye wong SESU si, sik buka dasar kok arek kok utang apa yo apa yo oleh kok bubu marai sirikan lek SESU utang. So kok utang lek ngero buka dasar. Ora ora mesakne wong ngene iki subuh sare wangi pelencit budal nang pasar dodol. Sik agek kepayon tak kira lek kok bayar malah kok utang arepan. Sesuk elek ngono lan jmu iki sesuke. Nglais mudhun pitik sesuk ngurene yo. masih yo percaya wong karo bolo dhewe karo tangga tapi wong iki iki sirikan lek sesuk urung buka dasar terus di di anu dibon iki. Sesuke Bu yo samarene yo wes kita tinggalene yo kok sesok mudhun pitik iki rene tak simpen nang kene loh saman mudhun pitik saman jupo tak simpen wesan yo wes ngene tinggal sik kono aneh sik asu asu rombukan dasar koyo arep ndadek mentol menono Ramunipun masal-masal berarti Ya sesel lho. Nek mudun pitik ya ben bayar sesuk. So -so. <laughs> iso-iso. Iso iso iso, wangi janan mare gae. Buruh ora iso-iso. -so. So Urung kepayon kok dibon. Ya wis ngene ya. Iki ngonten karo dodol. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.